Aku bingung. Bu ajeng bawa? Nggih, kula mriku. Heh? Oh, jenengan mawon. Monggo kalih udut-udut, Bu. Udut riyen. Disambi udut. Nguntut mas aku. Saben dina mikir mana Kuku. ya manuke Pak Sis iku. Oh gak, mana pasis gak ngono. Piye? Trit. Trit. Cilik berarti. Empret tok. Empret. Manuk empret ngono ki. Heeh, saiki empret e kuwi kalah karo manuk. Manuke kaji bareng. Manuk kaji piye Iya. sing piye manuk kaji? Andase putih. Ndase putih. Mboten jenengan kok, Pak. Jenengan kudu rumoso. Bocah kok ya. Ana manuk kaji tenan kok. Manuk kok manuk kaji. Lah wau kan jenengan pun ngendikan bendinane mikir manuk. Ya apa kleru. Manuk podang Didol regane larang. wah manuk saiki kagekan tenar kok Mas. Ndok entok ere prapayu. Ndok gak payu? Hah? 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 Masa ndok parek mengisor ngene. Endi ndokmu ndelok? Mangap-mangap tok ndok. Ndokmu di cilik apa gedhe ndokmu? Hah? Lah wong sing ngkremi wong ngene sawah. Ora netes-netes. Ora netes berarti bungker ndokmu iku. Loh. Ora iso netes. Ya apa kowe roh nek bungker? Lah kan rending Lah sing kremi. duwe aku ngayal lho. Kan rending kremi. Lah sing duwe aku. Dadine ngayal. kowar. Ngah-ngoh. Lah kowe tau Bungker. ya. Lah tak engkremane sedilok piye? Gen netes. Moh kebanyon malah. Malah rada digawe. Ya iya. Agawe gregeting ati. Apa Mas? Setya. Oh, ala tekan dindi. Ora mendo ya Mas. Ya Mas, ya Mas, ya Pak Sis. Lah wong yo Pak Sis ngantuk kok Napa jenengan badhe beksa mriki mangke, Pak? Tayupan mangke saged. Loh. Engko tambah ngantuk, tambah kesel kok ya. Sun pikapu luting bendo. Nggih, gagrakne napa niki, Bu? Digagrakno napa? Tayub napa dangdut? Napa dicokek-cokek ngono lho, Mas? Oh, tayub. Tayub, Bu. Oh, nggih. Awas lho, brambangem nek gosong. Brambangmu nek gosong. Mboten aman, mboten aman. Gosong piye gorengan diingi kok. Wong ngloloni mergawe ngloloni. Nggih. Monggo Mas ditayuke. Gagrakne tayub. Monggo Pakde ingkang badhe mbeksa monggo. Monggo. Ayo monggo Pakde lho. Lodoke wing adek kok yo. Iyo. Ayo monggo. Mboten kersa. Apa sis monggo? Esuk amane
ora kerasa mergo butuhan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng anggolku ngider ora krasa esuk awan nganti bengi meneman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencelak ning apa itu kencengan sarindik saka kaduan sarwi ngoceh dheweke ngalah pencelokan masuk mas kalau kae tak suwun aja ngiji budang kuning agawe pikirku kumbing seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kakonya ndeng slirane arep bakal atiku kekliwang liyan yen si podang andut tati kepranan ora mendut hatiku saya dedra terasanane sun piket bulu teng bendo isu awan ning omah wis ora kerasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng anggonku ngiter-ngiteri ora krasa esuk awan nganti bengi nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencelok ning apa kekencengan sarindik saka kaduan sarwi ngoceh dheweke ngaleh bentrokan seret ireng tak sawang tambah manise tiba bunga yen kadonya ndeng sirane ora bakal yen nganti kekliwang liyan yen si podang andutut hati kepanan ora mendung hatiku sang sayang putra rasanane sun pikat bulu teng